rasani ati nganti ra bisa lali. Tresno tulus sangko ati dilarani. Kuwi janji tresno tulus sangko ati nyatane kowe gawe loro ati. Iki kabarmu sayang, rasanya terus terang aja dong. Oke, Pak. Adik, Bu. Kok Rene tukunya Rene terus.
Kita sama nono, kan? Jadi pas sama nana yang pas lainnya. Kok berarti saya usul sapi, Pak? Loh, ya iya, tadi apa-apa kode raca Joker gak kakek, emang makan, emang makan kocet. Ini bukan duduk. Lah, sama motor biasa. Eh? Nah, tak lebak no YouTube. Tak lebak no YouTube, Bang Baru. Pak? Ya, kopi ono, sembarang ono, barang ono, lengkap, barang ada, lengkap ya om, lengkap, ya. Jalur ya masuk, masuk, jalur masuk, kopi hitam, kopi, tak tak lebih no TV, TV seruduk, TV seruduk. Eh, kasih judul kopinya kopi apa? Anu, aslinya kan anu Mbak, apa itu? Geprek. Oh, geprek. Ayam geprek. Kopi lah kok ayam geprek. Promo, promosi. Ayam geprek sama gober. Nah, gober iku sing apa gober iku? Nih, kacang tebu, Mas. Loh, rong-rong saja aku tebu apa masuk, Mas. Mulai balik kambang kita ni benang aku sansa iki. Masa sih? Wah iya. Balik kambang dokane Dian Krui. Nang kabeh kubere. Ngopi dulu bos. Ngopi pagi. Enggak sepaneng. Enggak sepaneng. Iki sing dejaten nih. Aduh, sende jatah nih. Ya ya, sip. Para sopir berjagongan. Gara-gara motor apa? Itu loh. Si motor cilik cepet ya motor. Si saiki andal lho. Motor dudu motor cilik motor ala sing bak cilik-cilik apa sih iki jenenge? Ano. Ala sing kok tak sari lho apa lho anu kok pikuk-pikuk sih ya lah sing anu ne angel iku lho gas-gasane apa cepet iku lho iya sing putih sama putih heeh iya apa tak sari lho apa ya iku jenenge iku lha iku mau weruh kelek ke dene Grand Max wah ya wis Grand Max ya lha mau kelek ke sing mburi kedengak kabeh ta supir sampe nangis to sampean lho kita opo le ya kecuali supir nomor sepatu supir koyo awake dhewe wis surung ta karo-karuan mari iki surung iki janu gak gelem gak kerowre jan sebare gak kerowre mari meneng dibuka anune iku apa jenenge kabine ngarepe dibuka balekno ne salah macet ngono jelek mari durung cekluk ya putar budal.